Kok omah niat ati ape golek bung iki mara karangan sih. Tak ingat-ingeti kok ana ketoke iki tak baca isik carang-carange ya cah. Ndelalah tak delok ternyata malahan wis gembos dadi gak sida tak jupuk. Terus mlaku menjaba lah kok ndelalah ana gedhi-gedhi rupane putih kaya endhog semene gedene iki apa. Iya ya cah iki jenenge blonceng. Iki engko ape tak jangan ya cah. Wis oleh janganan langsung ndang mulai hae. Wis teko omah langsung ndang gawe jangane. Wis berkas geni iki langsung ae tak tumpangno iki panci lemahe. Lanjut ape mbacoki janganane ya cah. Janganan iki iso juga digawe manisan. Sopo sing wis tau njajal mangan? Walah tak iris nganggo pisau ora cerdas cah. Dadi kita jupukno bendo gawe belah kaya ngene. Dibelah dadi loro terus dibacok meneh ben ketok cilik-cilik genah lek ngoceki. Dioceki bar ngono terus dirajang ae kaya ngene. Iki engko ceritane ape tak jangan karo iwak pitik. Tak jangan bumbu lengkap utawa bumbu tim nek ning nggonmu jenenge. Bar tak irisi lanjut iki tak umbah sing resik. Bar ngombah bloncenge lanjut aku iki ape ngirisi lombok cah. Yang diirisi sapsep ra usah nggo telenan. Aja lali diirisi brambang ben tambah sedep ya. Jangan blonceng iki dijangan karo iwak pitik suwedep lho cah nek sing doyan. Wis bar leh ku ngirisi lombok langsung ae iki tak jegurno. Bloncenge cah soale banyuku wis umup iki. Lanjut nyiapno bumbu ape tak ulek ana bawang, brambang, kemiri, tumbar jinten, kunir, kencur jahe dong jeruk. Nyambi ngulek iki iwakku melok tak godhog pisan bareng bloncenge. Lanjut tutupi sampai medhok meneh. Bariku ulek bumbune sampai lembut. Godhogan bloncengku wis medhok karo iwake iki langsung tak entas ae yo. Dientas kabeh disok grojok kaya ngene. Terus ditumpangno eneh iki engko panci gerabahe. Lanjut disori lengo. Terus oseng-oseng lombok bawang brambang irisan mang. Tenang wis tak umbah iki cah wis resik. Bar ngono lanjut iki bumbune dilebokno pisan dioseng-oseng sampai wangi baru godhogan blonceng karo iwak pitike mang dijegurno. Lanjut dikeki santen cah. Wis berenang kabeh iwak pitike langsung ae iki dikeki uyah gula, kei ladaku, royco aja nganti lali ya cah. Krana aku gak nyobat masak iki tak tambahi resek ben tambah mantep. Aja lali nggo heman bumbune dikoreti ya cah. Mangane diudek-udek dienteni ngantek umup cah. Jangan blonceng plus iwak pitik iki rasane suwedep tenan cah. Ora doyan bloncenge rak yo enak iwak pitike to. Mangan bloncengku wis mateng. Ayo mangan cah ndang gage mek sego iki imbuh pindho tenan lho ya. Sapa njaluk?